Ya. Pak. Itu enggak dari kawan duruan. Undi dalem. Duruan. Napa niki putrane kula pengen ngertos rumah ya Arhan. Kali kula niki video nggih, mboten napa nggih. Kali napa tak wawancara sedilu. Niki kali bapake Mas Arhan nggih. Nah, guys. Mati teng pundi? Disiram. Masak. Oh nggih. Pripun kabare njenengan Pak, sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah ini bapaknya Mas Arhan. Niku Pak, winanane napa pas kualifikasi Piala Dunia nggih. Malam napa niku nonton nggih njenengan? Boten teng griya. Boten teng griya. Kula teng griya. Oh teng griya. Mas nonton teng TV. Nggih. Pripun aran mboten niku turene nembe sakit. Nggih. Piala Dunia engko bado main sakit. Oh, sing senika nggih sing sakit. Sing pertama nika nggih, sing pertama nika. Niku bado niku teng rumah sakit nggih, bado main niku. Sakit napa niku, Pak? Turene, Pak. Gede ngoten turene. Oh, nggih, panas nggih awale nggih, demam. Terus sing leg kedua niku mboten saged main nggih. Mboten garane. Tapi nggih niku tanggepan jenengan winane pas pas leg pertama niku napa kan gole enten sing lemparan Arhan niku pripun, Pak? Viral niku lho. Tanggepan jenengan pripun? Nggih ngoten niku, Pak. Lucu nggih ngoten, lucu nggih. Nggih, wis niku sing kelebihane nggih, kelebihane Mas Arhan. Terus sing leg kedua niku mboten saged. Tapi pun niku nggih keluarga ngoten niku sering hubungi nggih. Nggih. Mas biasane napa liwat telepon napa? Liwat telepon. Niku terakhir pas mriki niku bulan napa niku, Pak? Bedo. Nggih, mboten dangu nggih. Tentang ini ku tanggapane keluarga pripun pun ngertos wate enten napa kok ngeloke dalane napa pripun atasane kaya ngene nggih mboten mesti mboten sambat kok elek ana pripun ngoten nggih
iki kalih niku Pak, mesti kangge masukan kangge pemerintah mboten apa kula. Oke, nek niku kan kersane diperbaiki ngoten. Tapi niki lebaran wonten rencana wangsul mriki napa? Mboten nggih. Mboten. Niki berarti kan mantuk do mboten mantuk niki. Nggih. Berarti mboten saged dipastekke kapan wangsul. Nggih, mboten saged. Nek kepengin saged mantuk nggih mantuk. Nah, nyimpun ngoten mawon Pak matur suwun. Iki dhewe jalan-jalan muterke anake. Nah, iki mbae, Mbah. Sehat, Mbah? Kula durane duruan, Mbah. Nggih.